ngaturake nulujeng siang Ndok Sita. Nggih, ngaturake nulujeng siang ugi Mas. Alhamdulillah, awake dhewe sak kanca sowan wonten Sragen. Sragen. Wonten masaran lumantar penyanyipun Bopo Nana. Bopo Nana. Menika kaleres ingkang mugati penyanyipun Bopo Arif Sumarno kali Ibu Sri. Nggih. Okay. Mati menika adik ya, Mbak. Oh, ngaten. Luar biasa. Adik kandung nggih, Pak menika. Oh betul iya. Betul sekali. Panjenengan ngaturaken salam riyin nang Ayu. Oh nggih. Nderek tetunggo nggih Mas. Kagem temanten kekalih. Mugi dados keluarga ingkang sakinah mawadah warohmah. Amin Allahumma amin. Enggal pinaringan momongan nggih Mas. Tali ning katresnan. Nah. Ingkang soleh duwen soleh kan. Kalian soleh. Mangkarep sarengan kalian. Mas sing kakung ganteng. Ora luar biasa. Kuwi kaya sing putri yo cantik. Kaya aku biyen yo ngono kuwi. Ngono. Nek global. Iya, datuk ya cukup paris kan kembali wanci dong Ayu, engkang jumbo suasono, engkang laras Mas. Oh, engkang laras. 6 Mas Dalmo, lagi ngatur saringan konco-konco Yunani, video syuting, mereka akan diarahkan live streaming ugi. Oh, live streaming. Okay. Channelnya apa Mas? Yunani. Yunani. Yunani TV. Kameramennya okay. Ganteng-ganteng yo. Ya lumayan lah. Marahin semangat lo gini gitu Mas. Ini gue gini nak ngerti kau. Mangga nanti dengan ya Mas. Pamintaku Nimas Sito Aseh Atot Runtut Tansa runtungan ing sarina datang kinggan serambut lamun atuh caketing hati cedak tansah mulat sido asetu pindo mimi hamintuno ayo bareng Nimas ana tepi wajib sito ase be tapi pun derek pendengar sekedar mbak anu Mas Win niki ngaturi direktur rumah sakit Muhammadiyah ngaten nggih katur nyanipun Bapak Profesor Dr. APT Haji Muhammad Dai MSI sekalian Ibu kasuwun jengkar santawis. Oh,
kok saking masaran seragian ini nyatanya ini yang dididik ini sound system ini yang gedung ini biasanya curoyo nak kono ora lho jadi luar biasa ini jenengnya yang termasuk profesional ini lho mas tak tunggaknya lancar kabeh mas laris jobe amin maka lajeng pinarak mereka nduk oke maka kalau susul tak sejati saya seringkan bidar masuk campur sari Diono Pati Parti Dewarsi Toki kok ada sangat menikah bagi Bapak Dirut saking Mawarti oke rawo kata nggih Mas alhamdulillah menikah lagi piantune luwes oh ngata insyaallah berkah pun di menikah lenggah ipun Mas oh nanti kok wonten piking menikah Pak Diono sing nengkono ya ono ndok rene maju sari pun Pak Nadin iki kadose lalu lintas e Pak Sopir sari sliramu nggenipun cas Pak Libur dulur-dulur saka Teras oh saking Teras nggih oh mugi renang kemgale. Mbok menawi mangke ngersake lagu. Fanmu nang ngene. Oh, yang mana? Oh. Fanmu nang ngene. Oh, Pak RT to, Pak. Ya cek. Kok ya cek ngene. Pak RT tadi gitu. Cek kelingan pola to. Oh, kelingan to. Karo karo Pak Warsito iki ngene. Oh, aku padanya karo Pak RT kok. Pak RT, Pak RT lho Pak RT tadi gitu. Iya. Pak RT. Pelanggan lama ya. Oh. Sing dia dong bayar gitu to. Pak RT ngersake lagu nopo? Pun mengkeh manut mawon. Oh mengkeh. Neng ojo lali aku cek ninggali mangi bulu. Ayo,
aku kelingan lho. Iki penyanyi kabeh kok tinggal 10.000. Sakmene ya mung 10. Terus kesel lah kabeh. Kecop lho Mas, kecop. Ditutuk kesel nang kene. Kok menawi mengke ibu-ibu yang lain ngersake lagu nggih Mas. Seniorit panjenengan. Oh nggih. Budi Marni iki, Bu iki. Pak RT. Monggo, lagi kabeh. Ditenggo mengke nggih Mas. Tak sempat marang sini Solo Mali. Sampai nunggu Mas.